Yuwang Suksmana mangadili nuwih payungana marang panjenengan ingsun. Duh Koko Prabu jejimating gesang kula donya prapting delahan. Koko Prabu ing Dwarawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kawula non wonten tinimbalan ingkang adhawuh Yayi Prabu Puntadewa. Koko Prabu, perang Baratayuda Jaya Binangun sampun kepengker awit berkahing Gusti ingkang anyipta jagat ingkang dipun paringaken dumateng para Pandhawa. Satempah para Pandhawa unggul wonten madyaning Tegal Kurusetra, rehning para Pandhawa anggenipun nyabrang getih perang Baratayuda Jaya Binangun kala wau boten mendem kaliyan Kamukten. Para Pandhawa boten mendem kelungguhan, para Pandhawa boten mendem derajat kang sarta pangkat, nanging para Pandhawa amung netepi jejibahan ingkang kedah katindakaken dening kadang para Pandhawa. Duh Koko Prabu, sesambetan kalian negari Ngastina tinggalan saking Koko Prabu Duryudana tuwin kadang para Kurawa. Dinten sakmangke para Pandhawa boten milik Kamukten negari Ngastina, inggih negari Yawastina kala wau. Puntadewa anetepaken yen to negara Yawastina tinggalanipun Koko Prabu Duryudana, tinggalanipun kadang para Kurawa, badhe kula paringaken dumateng parikesit nuwun inggih pun paripurna. Duh Koko Prabu. Kagiat resang kabeh rangu renanggol ginempit kehampit.
padha sangretnaning bawana ya si tukang malangati ya ki tukang nesing tias ya ki tukang kudu gering nggih nyuwun sewu Yayi keparenga Kang Raka ing Dwarawati nyuwun katerangan dasaripun menapa kok Yayi Puntadewa badhe amisuda pun parikesit anak Abimanyu putu panengah Pandhawa pun Arjuna. Koko Prabu, dasar kula wonten kalih perkawis. Setunggal dasar kodrat ingkang angka kalih dasar wiradat. Dasar kodrat menika leripun kados pundi Yayi? Koko Prabu, dasar kodrat menika awit kanugrahaning Gusti ingkang tinampi dening umatipun. Duk rikala semanten para dewa ngudhunaken Wahyu Makutha Rama utawi pepakem Astabrata. Dene ingkang anampi wahyu kala wautan asanes keng rayi ing Madukara pun Janaka duh Koko Prabu. Wonten malih inggih punika tumurunipun Wahyu Widayat. Nadyanto riyin ingkang regem wahyu menika pun Werkudara namung kemawon duh Koko Prabu. Wahyu Widayat kala wau malimbar dhateng Abimanyu Suwargi. Lajeng wonten malih tumurinipun Wahyu Cakraningrat. Wahyu Cakraningrat kala wau ingkang dipun tampi dening Abimanyu utawi Angka Wijaya. Kamangka Abimanyu piyambak inggih sampun gugur ing madyaning Tegal Kurusetra ing perang Baratayuda Jaya Binangun Dukuni. Dados ingkang menang dados ratu ingkang punika putranipun Abimanyu, putunipun Kang Rayi Janaka inggih menika pun parikesit punika ingkang dados dasar kodratipun duh Koko Prabu. Mekaten Yayi, lakar kados mekaten. Menawi dasar wiradat punika jlentrehipun kados pundi? Dasar wiradat punika awit saking pambudi dayaning manungsa. Trah Ngamarta kaliyan Trah Wirata menika inggih namung si parikesit jalaran. Abimanyu gadah garwa saking Wirata nenggih Dewi Utari ingkang nurunaken pun parikesit. Mongko sampun kathah pangorbananipun Kang Eyang pun Prabu Matswapati ing negari Wirata tumrap ungguling para Pandhawa ing madyaning perang Baratayuda Jaya Binangun. Cedhak turun Ngamarta kaliyan Wirata inggih namung si parikesit. Menika dasar wiradatipun duh Koko Prabu. Kanthi dasar kalih perkawis, dasar kodrat kang sarta dasar wiradat inggih kanthi sedaya kala wau anggen kula badhe misuda pun parikesit supados dados pengayom wonten ing negari Yawastina menika duh Koko Prabu. Sino karta mretar tamtu ning utama titi tetep dadi pangubaning wadya tentreming ati tamtu kena
dinulato diasilir wulan dadari Yayi mugi-mugi saged kasemdadan menapa ingkang dados sedya paduka Yayi samiyaji kanton ngentosi tumapaking wanci Koko Prabu wekdal ingkang prayogi kagem wisudan Ratu Anyar ing negari Yawastina pun parikesit namung imanipun Koko Prabu imanipun si parikesit nuwun inggih pun si paripurna ripalenggahan sakmangke murca utawi ilang saking praja ingkang datanpa pepuyan mugi-mugi mawon kanthi ndedonga marang karsaning Gusti wekdal tumapaking wisudan Ratu Anyar si parikesit sampun timbul satemah saged kawisuda jumeneng nalendra wonten ing negari Yawastina Koko Prabu nuwun inggih Yayi sumangga ampun pedhot anggenipun nyenyuwun dhateng purbaning Gusti mugi-mugi ngagem tekadipun satriya tanah Jawa sageta dados pratandha padhanging lelampahan menika satemah kang wayah pun parikesit enggal saged timbul wonten ing negari Yawastina menika duh Yayi Gantya ingkang cinarita lahing para tedhak turunipun para Kurawa tedhak turuning para Kurawa ingkang taksih pinaringan sugeng Raden Kertiwindu putrane Raden Sengkuni Sang Dursa Subala putune Sang Dursasana Kang sarta Danyang Suwela putrane Bambang Swatama sigra ngawontenaken wujudipun Karti Sampeka kalamun Cinandra solahe tedhak turuning para Kurawa lamun Cinandra hamliwis nyampar banyu
Pangudharit yasra riwut Urwati rawat wawahati Wedi lamun kauningan Mring sang hambek ngumalati tanwandi binarti bloko kacurnan kang hambek juti ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara
reca manik sejatining alam kang tinuding ing jagat. Kowe sing ana sak pengarepanku putune Dursasana, anake Dursala. Kowe si Dursa Subala. Wonten tinimbalan ingkang adawuh. Nimbali kula pun Dursa Subala. Lan kowe sing ana sak mburiku. Kowe anake ya kuwi Bambang Swatama, kowe Danyang Swela. Nuwun inggih wonten dawuh Raden. Kowe sing ana pepungkuran, kowe biyen anake si Jayadrata jenengmu Raden Wiruta. Nuwun inggih wonten dawuh Raden. Tak dene aku wis kondhang kaloka anake Patih Harya Sengkuni, patih sing ora tau ngapusi, patih sak donya sing paling jujur dhewe. Kerti windu aku. Nah, wong papat iki sing dadi korban kawengisane para Pandhawa. Jalaran para pepundenmu lan para pepundenku, pepundene anake dhewe kabeh, pepunden para Kurawa wis padha jinempana ing angin, cinandi ing awiyat. Tegese wis tumekaning pati ana sajroning perang agung Baratayuda Jaya Binangun. Nyuwun sewu Kanjeng Eyang. Kanjeng Eyang Raden Kertiwindu. Duk rumuhun Sudarma Paduka Kanjeng Eyang nuwun inggih punika Patih Harya Sengkuni ingkang minangka tiyang sepuh panjenengan ingkang mateni ingkang nyedani sinten? Sing mateni bapakku Patih Sengkuni padha kaya sing mateni mbahmu Dursasana. Ya kuwi ora ana liya kejaba mung panenggak Pandhawa Siwerkudara. Bapakku dipateni kanthi cara sing kejem, ora duweni rasa kamanungsan. Dursa Subala dereng mangertos dedongenganipun Kanjeng Eyang. Kula pun Wiruta nuwun inggih dereng dungkap cariyosipun. Ya, yen pancen kowe kepengin ngerti, kepengin mudeng, kaya apa ta wengise Pandhawa, kaya ngapa ta kejeme para Pandhawa. Dina iki kowe kabeh Dursa Subala Wiruta kang sarta Danyang Swela bakale tak critani larah-larahe patine wong tuaku, patine Sudarmaku Patih Sengkuni duk rikala ana ing perang Baratayuda Jaya Binangun duk kepungkur. Kaya mangkene critane kanthi laksitaning Jawata. Muga-muga kowe kabeh padha mangerteni, padha ndungkap kaya ngapa kejem lan mengise para Pandhawa.
kang tekane tanpa sangkan pun kakang Yayi pun kakang ora maido sepirata sungkawaning driya Yayi Werkudara merga tininggal gugur anakmu lanang sing banget kok dama-dama ya kuwi si Gatotkaca ana lelakon suluhan kepungkur nanging lelakon mau aja ta mung kandhek digetuni ya Di anak kuwi titipan saka Gusti Kang Maha Wikan yen sing nitipne wis njaluk sing dititipi ora bisa nggondheli Sena anakmu lanang si Gatotkaca wis mesem guyu ana kasuwargan jati Yayi Di perang Baratayuda Jaya Binangun iki durung rampung lho Yayi. Para Pandhawa ibarat nyabrang kali wis tekan tengah-tengah. Bacut ya teles bali sangsaya kebes. Mula yen Siyadi tansah kabebidung rasa sedih Baratayuda iki rampunge besok kapan? Dimas dina iki para Kurawa wis ngetokake senopati anyar sapa sing madheg suraning driya dadi senopati ora ana liya kejaba mung wong julik sak jagat Patih Sengkuni dadi senopati ning para Kurawa ing Ripalungguhan iki Werkudara Sumangkah anggrus rusumbar lindu bumi kunjing Gumaludu guntur ketuk Kresna kakangku Werkudara piye bareng aku krungu sing dadi kandhamu saya-saya krungu Sengkuni madheg dadi senopati kuwi sing tak enteni para Pandhawa bisa nganti sengsara uripe ya mung merga Patih Sengkuni para Pandhawa dadi wong buangan 13 taun ya saka reka dayane Patih Sengkuni sing saklugune nalika jaman Pandhawa dadu biyen Pandhawa sing menang ning saka akal julik lan lecete Patih Sengkuni Pandhawa malih kesurang-surang uripe yen Sengkuni sing maju dadi senopati aja kuwatir Werkudara sing bakal jumangkah Werkudara kang bakal kumrembiyah wah la iki Gong piye Mas Petro Sengkuni maju dadi senopati. Wah, sing tak tunggu-tunggu ya iki, Tru. Ndajal aku pengen ndelok, aku pengen nyekseni modele modare wong lecet iki piye. Kaya piye njajal? Modare Sengkuni wong julek iki kaya apa modele? Aku pengen ngerti, Tru.
Ngono. Aku wayang sakotak paling gedhing iki karo Sengkuni, paling igit-igit, paling anyel, ipat-ipat aja turun anak putu. Aku paling pegel karo wong siji kuwi jenenge Sengkuni to. Oh, ngono. Ha? Kowe kok ketok gedhing karo Sengkuni. Wah, gedhing tenan aku. Tenan. Karo Sengkuni wayang ipat-ipat aja turun anak putu. Wong lecet, wong bejijat, wong julik. Wong seneng ngapusi, provokator ora kaya Sengkuni. Musik lho. Kowe iki kok ketoke gedhing karo Sengkuni penyebabe apa to? Lah mbiyen bojoku tau dikeloni. Oh. Ngono mangsaku. Lah bojomu geleman pancen tak dol kok mbiyen. Lah mepet butuh ya to. Werkudara piye? Nanging kudu tetep eling lan waspada ya, Di. Aja ngentengke ambak mung pate Sengkuni. Rasa dielingke, tak sengkake nyawane Sengkuni dina iki. Ayo, Bang, jelas, Bang. Mawut kang katrajang ing dahana wadya sanggep keprabon prangkang obra margata ing Ayo Werkudara. Dina iki ditentokke ana papan kene. Sapa sing bakal dadi pakan gagak batange? Ketokno kekuatan lan karosanmu. Ora-orane Patih Ngastina reki ana Patih Harya Sengkuni mundur sejangkah. Piye, Gong? Wah, Sengkuni lek sumbar malah kaya wani dilat wesi abang, wani ngremuk wesi gligen. Wis sumbarne, omongane wong arep ninggal welingi ngono kuwi, Tru. Ngono wis sumbarne. Sengkuni, piye cah bagus? dina iki mara gage dibuktekke ana Tegal Kurusetra kene. Werkudara kang bakal budalke nyawamu. Ayo golek papan sing jembar. Ayo, Kang. Ayo jajalan
ketokno kasektenmu, kaprawiranmu, kadigdayanmu. Kowe wiwit biyen igit-igit karo Sengguni. Kowe wiwit biyen wis ngancam ngincim karo Patih Sengguni. Ayo, tumplaken kabeh kasektenmu, patenana Patih Sengguni. Cangkeme. Ayo. Ya, sirah. Ya, geger le. Sing rosa. Kaya dipijeti le. Ya, sirah. Lah nganggo konoan barang. Ayo. Sirah le, ya. Sak banter-bantermu. Ciluba. Ya. Ciluba. Iki menungso apa? Werkudara dirancap gaman. Yo. Hei. Oh. Ah. Yo. Ayo. Ayo. Hati-hati lho Gong, panah akeh. Siap Kakak. Sikara tandang risang bayu siwiri tungkul manembah
angler boyo kuntap piye Werkudara kabar kawusanane kowe nandingi kridane Patih Sengkuni? Wah, Sengkuni ora kena dianggep sepele. Tinemune jebul Sengkuni duweni kasekten kang linuwih. Tak ketok kabeh aji jaya kawijayanku. Aku ngetokke aji-aji Bandung Bandawasa. Untal blabak pengantol-antol ewadene ora ginawe rasa karo Patih Sengkuni. Godo rujak polo kang duweni kasekten kang linuwih ora ginawe rasa karo Patih Sengkuni. Mula kowe aja sumbar mengko mundhak aber. Sengkuni kae ora kena dianggep enteng. Kulite ora bucik karo gegaman apa wae. Aja ham-ham ae. Kowe ngakoni kalah. Aku ngakoni kalah. Aku jane ngerti, ning meneng ae. Sapa? Sengkuni kok iso dikuwampleng, ditonyo, dijejeg, ditibani gaman. Pusaka apa wae kok ora tedas ki aku ngerti rahasiane Sengkuni. Wong biyen ki Sengkuni sak perguruan karo aku. Sengkuni kuwi Heeh. Sengkuni kuwi duwe aji-aji lembu sekilan. Sengkuni Arep dijotos ngono ya. Rumangsane sing jotos no kenek, ning ora apa-apa mergo kurang sekilan. Oh, Sengkuni Arep dijuwejeg dituwi bani godo. Rumangsane sing godo ki wis kenek, ning karo Sengkuni ora apa-apa mergo kurang sekilan. Oh, Wong sak donya sing duwe aji lembu sekilan, nggur Sengkuni karo Bagong kuwi duwe. Ning saiki wis tak uculi aji-ajimu lembu sekilan. Lah napa? Lah biyen aku pas malam pertama, aku kumpul karo bojoku. Aku rumangsaku wis kewenek, lah kok kurang sekilan. Oh. Kapan metenge? Iya. Aku bingung. Ning endi papan pengapesane Sengkuni? Sampeyan pengen ngerti papan pengapesane Sengkuni, kelemahane Sengkuni wonten pundi? Yo, aku kepengin ngerti, Bagong. 400. Kuwi kok ndridis men. Iki jane Bagong apa Pak Suyata jane. Yo. Pun 400 kula bisiki kelemahane Sengkuni. Yo bisik ana. Gendong no. Gak gitu, aku nek ora karo digendong gak gitu. Niku pengapesane Sengkuni. Dibisiki malah guyu. Jajal, sing dibisiki Bagong karo sing tak bisiki padha apa ora? Lho, kok beda? Lho, Beda ki, Gong. wah, kowe ngapusi balekno 400ku, Gong. Ngapusi, Gong. Ora mbok yakin ya kuwi pengapesane kelemahane Patih Sengkuni. Koko Prabu Kresna nduduhi pengapesane Patih Sengkuni mapan ana ing dubur Cantruka. Lah kowe muni apa to, Gong? Aku muni silit iki. Lah ya padha ae no. Kuwi padha wae Werkudara ning tembunge alus ki kuwi dubur Cantruka. Lha iki kaya ngono ya ora ana tembung liya to, Gong. Ya terus jenenge kuwi. Masa arep jenenge Petruk ya ora mungkin. Ana kono. Ana kono pengapesane Sengkuni. Esuka sorea kowe bisa mangerteni pengapesane Sengkuni ing kono dalan patine wong julik sak jagat iki, Di. Maju meneh kowe, kowe rung rumangsa kalah, mentas megur anyar kowe. Kowe ngejak pirang dina musuh tanding karo Patih Sengkuni. Ayo.
Ayo, ketokno kabeh kasektenmu. Aja kirang gumuyu Sengkuni. Aku wis ngerti dununge pengapesane Patih Sengkuni. Ayo, ning ngendi pengapesane Patih Sengkuni? Pengapesanmu ora ana liya, ya ana ing dubur cantukamu. Aduh, mati aku. Petruk, Wonten dawuh. iki sing ndi iki? Napa? Pengapesane Sengkuni iki lho. Iki manggone sing ndi? Lah, wis gerang dadak diarahne lho. Mosok ora ngerti. Pengapesane Patih Sengkuni. Iya. Ya, saya tak silakne sik sarunge iki. Oh, maju ning perang bareng nggawa sarung. Nah, lah niki lho sing ana lingire iki lho. Sing ana lingire niki ndang diblus selesai. Pun ndang diblus mawon selak adem niki lho. Pun embut ngono. Bola bali wong elek pengapesane ya elek. Bang, ngono awakmu ora suwe ora adus ora njaluk parfum Ndara Werkudara. Suwe ora adus ya. Ndara nyuwun parfumipun. Ki ambu apa ya? Kaya tau mambu ning lali. Ki kira-kira ambu apa ya? Werkudara wis ngerti to pengapesane si Sengkuni Yayi. Aduh, wong edan iki Mas. Sengkuni ing kene marganing patimu. Jiwa mancing. Kurang luweh ceritane kaya mangkono, Dursa Subala. Wah, ladalah. Pandhawa sing jare wong apik, wong becik, tinemune jebul wong kejem, pancen kaya mangkono. Negara Yawastina iki tinggalane leluhurmu lan leluhurku para Kurawa.
Mbuh piye carane, mbuh piye reka dayane, negara Ngastina kudu bisa direbut. Lajeng kersanipun kados pundi Kanjeng Eyang? Ngene. Tembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul Sinambiwara, yen to negara Yawastina sedhela maneh bakal misuda ratu anyar ingkang bakal kajumenengake nata mapan ana ing negara Yawastina. Ya kuwi ora ana liya si Parikesit ya si Paripurna. Aku kelawan kowe kabeh kudu bisa nggagalke wisudan ratu iki. Lajeng caranipun kados pundi paman? Caranipun kados pundi paman? Calone ratu kudu dipateni luwih dhisik. Merga dina sak mengko kabar kang sumebar kiblat 4-5 pancer. Calon ratu sing bakal kawisuda dadi Nalendra ana negara Yawastina, si Parikesit dadi Nalendra ana negara Yawastina nembe murca utawa ilang saka negara. Mula didum gaweane kowe Dursa Subala lan Wiruta tak wenehi pakaryan. Kowe mubenga jagat iki, munggah gunung mudhun jurang. Aja kongsi mandeg yen durung ketemu karo si Parikesit. Yen wis ketemu ra usah dadak leren ditangoni, langsung babaten gulune. Nuwun inggih ngestakaken dawuh, ngestake dawuh. Ewadene aku si Kertiwindu bakal nglumpukake kekuatan. Aku bakal tumuju ana ing negara Traju Tresna. Ketemu kelawan Ratu Nom, ya kuwi Prabu Sawarka, anake Prabu Boma Narakasura. Ratu Traju Tresna kae bakal tak koroki kupinge, bakale tak pengaruhi supaya wani karo para Pandhawa, luwe-luwe wani karo Ratu Dwarawati Prabu Kresna kang isih kapernah eyange dhewe. Kowe inggih ngestaken dawuh, didum gaweane kowe Dursa Subala lan Wiruta goleki si Parikesit. Aku lan Danyang Suwela bakal lumarap ana negara Traju Tresna, andum gaweane. Budal dina iki muga-muga mbarengi sintrang samirana kasembadan kang jinangka anggone bakal nggagalke wisudan ratu anyar si Parikesit ya si Paripurna. Sintrang samirana ing dereng waris kami katuru ing barang dinuman ing manan lumrapa ing Ah, Sintrang samirana ing dereng waris kami katuru ing barang
mijilangenira sang nar pati lampah hira alon ginarbak badaya yuwarna nira ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara abdiku sing tak tresnani Togog Teja Mantri kula wonten dawuh tinimbalan sinuwun Prabu Sawarka putra dalem sinuwun Prabu Buma Narakasura ing Traju Trisna padha becik sak tekamu Gog nggih niskala sowan kula Bilung Kula wonten dawuh. Padha becik sak tekamu. Nuwun inggih. Kalis ing sambikala do sinuwun Prabu Sawarka putra dalem sinuwun Prabu Buma Narakasura Suwargi. Togog kula wonten dawuh. Kowe adoh ndak awe cerak-cerak saya ndak raketake krana ana babakan kang bakal ndak takonake marang jeneng sira. Abdiku Togog Teja Mantri. Krana apa? Krana kang mapan ana ing negara Traju Trisna iki sing tak anggep sing paling tuwa dhewe kuwi ora ana liya kejaba mung kowe Togog. Jeneng sira Togog Suwita ana ing negara Traju Trisna iki ora mung melu aku ning malah kepara wiwit melu Suwargi bapakku mbiyen
ya kuwi Kanjeng Rama Prabu Bama Narakasura. Nuwun inggih sinuwun. Badhe tanglet babakan menapa kang abdi pun togok teja mantri arsa ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentah sabda sabdanipun Prabu Sawarka. Slendra kang rasa slendra kang jiwa. Para diage rada majuwa anggonmu lungguh, aku bakal takon babakan kang wigati marang abdiku sing tak tresnani togok teja mantri. Bremara reh manguswamya ngambreng kadi karunaning kaswasih ring marga Hamalatkung Risang ganda mastrat maja lengleng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus amara wayahanto sumangga kula aturi ambabar pangandikan badhe tanglet babakan punapa sinuwun. Ngene to, Gok. Aku mung bakal takon babakan sejarah kang gumelar ana ing jagat raya iki. Sejatine perang kang dumadi ana jagat raya iki, perang gedhe kang gumelar aning Madyapada iki ana pira wae to, Gok? Nyuwun sewu sinuwun. Piye? Perang gedhe ingkang dumadi wonten ing Madyapada menika janipun wonten kathah ning ingkang baku menika namung pirang-pirangan. Contone piye to, Gok? Jlentreh piye? Ingkang angka setunggal nuwun inggih menika perang pamuksa. Perang pamuksa lakar kados mekaten. Perang pamuksa menika perang antaranipun Prabu Pandhu kaliyan Prabu Trembuku. Prabu Pandhu lumawan tanding Prabu Trembuku. Menika perang agung, perang gedhe ingkang angka setunggal. Banjur perang gedhe kang dumadi ana Madyapada angka loro jenenge apa to, Gok? Nuwun inggih menika perang Guntarayana. Perang Guntarayana nuwun inggih. Perang Guntarayana menika perang ing antaranipun Begawan Ciptaning utawi Begawan Mintaraga lumawan tanding Prabu Niwatakawaca. Mangkono nuwun inggih menika wonten lakon Arjuna Wiwaha. Perangipun naminipun nuwun inggih perang Guntarayana. Guntarayana nuwun inggih. Banjur angka 3 apa to, Gok? Perang gedhe angka 3 nuwun inggih menika perang Gojali Suta. Gojali Suta nuwun inggih. Gojali niku bapak, Suta niku anak, perange bapak musuh anak. Sing perang sing nyarirani sapa to, Gok? Ingkang anyarirani nuwun inggih menika Nalendra ing Dwarawati, Prabu Sri Bathara Kresna lumawan tanding Ratu Trajutrisna nuwun inggih Prabu Bama Narakasura. Lah banjur ana perang Gojali Suta iki mau sing menang sapa to, Gok? Ingkang menang Prabu Kresna. Sing mati ingkang pejah Prabu Bama Narakasura, ratu ing negari Trajutrisna. Lah perang ingkang angka sekawan nuwun inggih menika perang Baratayuda Jaya Binangun sing angka gangsal. Cukup. Cara wong jaring iwak wis kecekel aku to, Gok. Lho, jaring iwak kados pundi? Nek ku takon mlipir-mlipir tak wiwiti saka perang agung ki jenenge apa wae. Ning wis kecekel underaning perkara sing dadi unek-uneke Prabu Sawarka. Sabab kowe abdiku Togok angger tak takoni sapa sing mateni bapakku Prabu Bama Narakasura, angger tak takoni kowe mesti ora gelem semaur. Ning bareng takonku mlipir-mlipir saka pinggir wis kecekel. Tinemune jebul bapakku Bama Narakasura mati ana jroning lakon Gojali Suta, perange bapak mungsuh anak. Prabu Kresna ing Dwarawati lan Ratu Trajutrisna. Swargi Kanjeng Rama Prabu Bama Narakasura.
Dadi cekak cukupe, aku wis ngerti, aku wis paham, aku wis mudeng sing mateni bapakku iki Ratu Dwarawati Prabu Kresna. Aduh, mati aku ketrucut. Ah, piye to, Kang? Aduh, Yung. Wis kecekel hunderaning perkara. Aku wis ngerti yen sing mateni bapakku Swargi Prabu Bama Narakasura iki Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Punika ingkang eyang Prabu Kresna Ratu Dwarawati menika eyang paduka piyambak ora peduli to, Gok. Sapa wae sing mateni bapakku, utang loro nyaur loro, utang pati nyaur pati. Aku kepengin nyuwargake wong tuaku kanthi cara nugel gulune Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Waduh, mengke riyen jenengan salah dalan sinuwun. Leng-lenging driya mangu mangun gong kanduhan remang. Lir-lirna tanpa kanen lir-lirna tanpa kanen yen tam tulusa mengko sang Dyah Utama Caritaning satriya linuwih kang marti mring kautaman tan pegat mring pangestine Sumingira ana daya sing bakal lumarep ana ngarsaning ingsun. Nggih. Lagi cowawan sabdo ora kang sumewa gegering pasewakan pasang Kalimantabe sinabeto ing ila dumni dumawaing tawang towang. Gusik, kisanak kowe kuwi sapa? Sepurane Prabu Sawarka,
Aku ora bisa basa karo kowe, ditepungke wae. Aku anake Patih Sengkuni, Patih Negara Ngastina Rumuhun, Raden Kertiwindu sing dadi jenengku. Kertiwindu. Ya. Ewadene sing ana mburiku iki anake Bambang Swatama, putune Begawan Durna, jenenge Danywang Suwela. Panjenenganing Sun Aratu negara Trajutresna kene, Prabu Sawarka sing dadi jenengku. Ya, aku wis ngerti, aku wis mudeng. Salugune aku kelawan panjenenganmu iki nasibe padha. Lho, kok iso padha piye? Padha nasibe kok mengkono. Ya, padha-padha ditinggal wong tuane, perkarane ora ana liya ya mung Ratu Julik sing jenenge Prabu Kresna. Panjenenganmu wis ngerti apa durung yen ramamu, bapakmu Prabu Bama Narakasura ki sing mateni Ratu Dwarawati? Ya, aku wis mudeng. Sebabe apa? Kok Kang Rama dipateni Ratu Dwarawati iki ngerti? Sebabe apa? Kowe ngerti larah-larahe apa ora? Yen kuwi aku durung dungkap, aku durung mangerteni. Lah, yen mangkono, bakale tak critani. Sing ngerti sejarahe patine ramamu Prabu Bama Narakasura, kuwi ora ana liya kejaba mung Kertiwindu. Nalika biyen, padha-padha putrane Ratu Dwarawati, Bama Narakasura kuwi duweni sedulur tunggal bapak seje embok, ya kuwi Samba Wisnubrata. Samba kuwi duwe rasa tresna, duweni rasa seneng karo bojone bapakmu, ya kuwi Prabu Bama Narakasura, ya kuwi Dewi Aknyanawati. Tah, wis sawetara suwe anggone duwe rasa kekarone ing antarane Raden Samba karo Dewi Aknyanawati ning secara sesideman utawa delik-delikan nuju ing sawijining dina anggone andon tresna ing antaraning Raden Samba Wisnubrata lan ibumu Aknyanawati konangan dening bapakmu Prabu Bama. Sapa sing ora nesu, sapa sing ora muntat menawa ngerti bojone digendhak karo wong liya? Senajan Samba mau adine dhewe lah wekasane tanpa saranta. Tanpa saranta bapakmu ngunus pedang ligan dibabat gulune Samba. Satemah sirah gumlundung ing kisma, kulite dibeset-beset, dijejuing-juing. Satemah ana lelakon Samba juwing. Kamangka sing kleru ana ing lelakon iki Samba, lah kok Prabu Kresna malah mbelani Samba kang ateges mbelani wong kang salah. Mbelani wong kang luput ngerti Samba mati. Banjur Kresna nguncalake Kyai Cakra Baskara kena dadane wong tuamu Prabu Bama Narakasura. Dadi lan patine senajan kaya mangkono kuwi kanthi larah-larahan, kanthi cerita sejarah sing kaya mangkono, patute simbah kaya Prabu Kresna ki dipundi-pundi apa dipateni? Dipateni babat gulune. Lah rak ngono kudune. Jojo montap lerke netap duka yayasine pijojo bang mawinga wengis kumejot patoning lahadi banjur saiki karepmu piye? Hei Prabu Sawarka, Raden Kertiwindu, urung lega rasane atiku yen durung kelakon
mateni Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Yen kowe arep mateni Prabu Kresna dina samengko Prabu Kresna mapan ana ing negara Yawastina. Karana negara Yawastina bakal ana acara gedhen-gedhen wisudan Ratu Anyar, mumpung negara Yawastina durung ana ratune. Bedahan negara Yawastina patenana Prabu Kresna sak pendawane pisan. Ya mung kanthi cara mangkono panjenenganmu Prabu Sawarka bisa nyuwargake Kang Ramamu Prabu Boma Narakasura. Lan idep-idep ngelar jajahan kareben saya kuncara anggonmu dadi ratu ana ing negara Traju Tresna kene ya. Kabeh wis tak niati, kabeh wis ndak tekati anggonku bakal mateni Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Bagus. Yen pancen mangkono aku mung bakal anyeng kuyung saka mburimu Prabu Sawarka. Tak dongake saka mburi supaya panjenengan bisa kasembadan apa sing mbok karepake. Ya, matur nuwun Raden Kertiwingdu. Ya. Padha-padha Sang Prabu. Yen pancen kowe mangkono, sewang-sewangan laku. Aku njaluk pamit lan tetep bakal ndombani lakumu saka mburi. Muga-muga tansah antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih Prabu Sawarka. Paripurna mawan pangandikan jroning pasewakan Sang Buminata Arsa kundur hanggedaton. Bawane Sang Nalendra datan singlar saking Ubaya.
wala quwata illa billah amma ba'du, Nduk. Anakku sing tak tresnani Limbu. Piye mak ana dawuhmu apa? Leren sawetara ya, Nduk. Iya ngestokake dawuh. Ingkang baku aku Kang Sarta anakku Limbuk ngaturake apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan sowan ngono. Iya, Kang angka sepisan ora lali, Nduk. Piye? Ya kuwi ngucapake rasa puja lan puji syukur kang jero. Heeh. Konjuk marang ngarsaning Gusti kang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Heeh. Sing wis malembarake keberkahan, heeh, wujude kenikmatan. Iya, becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Heeh. Moga tanpa nikmat lan berkah Gusti Allah awake dhewe bisa manunggal lan tetunggalan ana ing adicara bengi iki lek-lekan bareng tirakatan bareng mapan ana ing lapangan bareng Desa Bareng Kecamatan Sekar Kadipaten Bojonegoro. Wong ngono ya, Mak. Iya, ngestokake dawuh. Banjur iki adicarane apa, Mak? Aku nyuwun dawuh. Adicarane kaya sing wis-wis. Oh ngono. Dasare iki ya agenda rutin tiap taun. Oh ngono. Acarane ora ana liya ya kuwi mengeti dina kamardikan negarane awake dhewe. Hari jadi negarane awake dhewe Negara Kesatuan Republik Indonesia. Iya. Yang sudah mencapai umur 79 tahun. Oh ngono. Dadi iki adicarane kabeh para warga masyarakat ana ing Desa Bareng kanthi lantaran utawa pancatan Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa, awake dhewe tinimbalan sowan rene mengeti lek-lekan ngeleki nirakati negarane awake dhewe mengeti bulan Agustus, bulan kemerdekaan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Pancen bener kaya mangkono, Nduk. Iya, ulang tahun Indonesia ke-79. 79 angkane 7 karo 9. Iya, muga-muga angka 7 kuwi ya uga duweni teges kang becik, teges kang apik. 7. Muga-muga sakrampunge gelar adicara bulan kemerdekaan mengeti kamardikane negarane awake dhewe. 7 kuwi muga-muga warga Desa Bareng entuk pitulunganing Gusti kang murbeng dumadi. Amin ya robbal alamin. Banjur 9. 9 kuwi wilangan angka sing paling gedhe dhewe. Wo ngono. Tegese apa wae gegayuane, gedene gegayuan, gedene pangangkah, gedene kepinginane Bapak Lurah, Kang Sarta para perangkating desa, Kang Sarta para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Bareng, muga-muga bisa kasembadan. Amin amin ya robbal alamin. Alhamdulillah. Kaya mau sing dingendikake mau sore Bapak Ketua Panitia Pak Suyoto, awake dhewe yen ora kleru sowan ana ing lapangan iki kanthi gelar adicara kamardikan kumpul karo warga masyarakat ana ing Bareng Sekar. Awake dhewe wis ping 4 iki. Wis ping 4 iki, Nduk. Iya, luar biasa. Mula awake dhewe nek karo keluarga besar khususnya karo Pak Lurah, karo Pak Suyoto, karo Pak Camat, karo warga masyarakat kene kabeh iki wis kaya kebo mulih ana kandange dhewe. Oh ngono. Wis kaya omahe dhewe. Ternyatane Pak Lurah, iya Pak Prapto, anggone awake dhewe iki nek wis wayangan nok dalange awake dhewe iki wis ora sandadak petungan rena-rena. Iya, wis ora sandadak kedawa-dawa. Ora dadak takon taripe pira, regane pira. Kuwi yen karo Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa iki dhewe wis ora ngono kuwi, Nduk. Wo ngono. Penting wayangan nampa dawuh awake dhewe sowan sak kanca wayang gamelan digawa. Iya, terus engko Pak Lurah kari
takon kari tanglet ning awake dhewe sak kanca, enteke pira tagihane pira dibayar kenceng. Wah, priyayi sumbut, priyayi sembodo luar biasa. Iya, alhamdulillah wa syukurillah ya, Mak. Wah, jer nyatane ya kaya mau sore sing dingendikake kok, Nduk. Piye? Wis ping 4. Iya, wah jan. Aku ki nek arep ndalang ning kene iki buka videoku pertama aku sowan rene. Iya, Dik jaman biyen, wah, jan aku wis urung kaya ngene, aku walah jek rupaku isih culun biyen. Iya, rupaku jek jaman aku pertama rene jek urung jaman urung genah wedokan. Iya. Ya nganti saiki urung genah. Iya, Iya, alhamdulillah. Mula wis sak trepe, wis sak wajibe awake dhewe ngaturake panuwun. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Iya, kunjuk sapa bae. Ingkang ongkos tunggal nuwun inggih punika ora lali Bapak Kepala Desa utawa Bapak Kepala